Wong iki lek kaya ngono kuwi. Tanome kadang kok kulo iki. Akhire iki lek boke nyidam dipasangin ya ngene iki. Iki nyidam boke nyidam dipasangin iki, nyidam gedhek botol. Lah kok kancane cangkeme dikruk. Ngene. Oh. Potongane ora merica. Asem. Anak kentus ya? Udah eleh! Anak kentus ya, juga balik ambil sebuah itu langsung balik langsung balik ya gue aja kalah karena tak ciri-ciri ya tak ciri-ciri kalau senang hati lo gue aja di sini-sini kita lo ayo ditokne masalah. Kon jatuh awan. Pas apa? Suwi ra metu kelawur bae. Prawan. Prawan kok sikile rangen. Hah. Ini prawan. Lah jajak tak tesi nek prawan. Jajak laku. Paku maju. Ya,
princess ngene. Nah, delok. Yo. Aku delok jate. Rene nak rene. Iya, ya. Eh, ya. Iya. Ya. Perawan ora ya. Perawane nek jate iki lulusan Dite Watu. Lulusan Dite Watu. Iki kok dojak yo ngiren kok. Apa? Apa sih kau cai? Oh,
Iki ngerusu ya. Kowe wayangmu ya, Mas. Iya ndak ayo. Thank you.